Oke, polo iki aku Dedi. Omahe bapamu Markas Satrio Gelagahsura. markase Satrio Gelagahsura. Lah iki ora Mas Doblei alo di ini iki. Ya Salodi. alo di oi. Iki sapa Mas Bas jenenge Mas Bas? Iki jenenge Mbah Suro rek. Iki Mbah Suro iki dibuat oleh Bapak Misri Pulungan sekitar tahun 2000-an. Tahun 2000. Tahun 2000 dan masih dipakai sampai sekarang. Sik kuat ya. Sik kuat. Iki mulai anu dan mulai gawe biyen iki urung tau ngecat blas kan iki. Sampai saiki? Sampai saiki cete pancet iki mulai biyen. Awet itu CT yo. Awet iki. Iki gaweane Pak Misri. Pak Misri Pulungan. Iki kayu nongko iki yo. Kayu nongko. Kayu nongko iki, Bro. Iki yo. Karo kropos yo jerone yo. Kropos ae iku soke sungune iku. Soke sungune kropos. Lek kenane gak kropos yo. Aman. Iki sungune Iki biyen jokine iki biyen jenenge sapa jenenge? Aku ya ora. Sapa jenenge? Duh lali aku. Saiki wis pensiun yang Wis jokine. pensiun yo. Iki lho. Lali wonge omahe kulone prapatan iki lho. Pak Dene Mas Andre jokine biyen. Kawak iki yo. Kawak iki. Kawak. Kainane Pak Misri yo. Pak Misri Pulungan. Kainane Pak Misri Pulungan iki. Dibuat tahun 2000-an, sekitar 2000-an iki. Awake urung lahir berarti. Urung lahir, aku lahirnya 2007. Tak sepilno iki 2000 piro Bre? Aku lahirnya 2007. 2007. Entar lulus sekolah SMK kok lho. Tak lulus SMK. Aku ya padha rek. Iki Red. tuwekan iki berarti daripada Tuwekan Mas Doblei iki. yo. Tuwekan iki. Sepil anu. Lah iki sing biasane digoleki arek-arek iki. Nah, iki sepil Udin rek. Biasane ben main Udine gak digawe ya Mas, Udine gak digawe. Mesti ono ae sing takon ngono. Digawe yo. Digawe nanti malam iki. Oke, pono. Iki kadang sing dadi iki yo kadang yo aku dhewe, kadang yo Dimas. Dimas Tembul. Gak mesti, kadang lek aku kepengin dadi pandeng liyane yo digawe Dimas iki rek. Iki jenenge Iki pengrajine Mas Bowo. Bawa. Semua bandeng lima sih hampir semua. Marco, Andini, Ibnu, mari ngono. Siapa jenenge iku Kebo Atim iku gawenane Cak Borek karo Kebu Atim. siapa iku jenenge? Top ketekane iku gawenane Cak Borek. Nah, Iki Udin iki dibuat sekitar tahun 2022. 2022. Biyen iki 2022. heeh. Oh. Bengi masang ulune mari ngono awane digawe main kirap ndek Bendo. Ayo sapa sing eling biyen? Pertama kali metune Udin ndek Bendo. Ndek Bendo yo. Bendo, Jabung. Jabung. Tepatnya Jabung ben. Lho iki Pertama nyari nih Jabung. ono sapa iki? Dimas. Dimas. Lah iki Ini- jenenge Tembul. Dimas sering dipanggil juga Timbul. Nah, Enggak apa-apa ku Dim. lho Kenung Dimas Tembul iki kono. 20k oke. Tos Ngapain sih? Ngevlog. ngevlog ta. Pokoke Udin iki ciri khasnya mesti ana udenge rek nih kene. Ono udenge yo. Ana udenge. Limusin iki bantengnya semua karakternya mukanya beda-beda rek. Beda-beda yo. Beda-beda. Beda-beda. Iki Udin iki Udin, sing bisa eo iki Udin. Udin. Sing bisa nabraki wong iki yo. Nabraki wong. Krununge, Iki klonunge iki yo. klunung. Hah? Yono kene mulai winganane. Iki sapa iki? Iki jenenge Ibnu rek. Ya iki jenenge Ibnu iki. Ibnu. Iki mesti Ibnu. sing obrak-abrik kalangan mbek ciri khasnya mesti Ledok-ledok. ledok-ledokan. Ibnu. Ini namanya Ibnu. Lah iki winginane cete mari dicet menerek mergane wis petal-petal katik Yo. mbek sungune iki sempal. Winane iki rada putih iki. Yo, Saiki saiki menjadi pink. pink. Kebobole. Lek arek-arek senengane sing pink-pink jarine. Sing pink. Pink. Lah iki winginane iki sungune iki sempal rek gitu rek. Sempal dicukitno lemah ngene. Lah kok putul ngene. Bodol iki kebobole. Kabobule. Ori Ini ada apa Hadi? apa Duit iki? kado. Apa, Eh, Adi? jadi sing duit kado. Ah itu apa Hadi? Nah, Itu apa Hadi? Sik tak sepile. Iki sapa jenenge? Kombo saruh. Hah? Saruh. Apa Hadi? Iki jenenge apa Hadi? Biasanya bagian usung-usung apa ya? Yo. Lho, bagian usung-usung aku dipijit direk lho. Iki wonge baik iki lho. Sing duwe katowo Aku iki. sing duwe katowo iki polo. Sip Rono sip.
Loh, ngene lho lah. Aku dipijati lho. Pakai apa iki? Pakai apa? Prepare nanti malam lift Gunung Ronggo Tajinan featuring Kang Gaduke Pocojobo yaiku Mountain Bull. Oke, walau. Betul rek. Tadi. Iki. Jenenge sapa iki, Mas? Banteng iki ya, Iya, jenenge Andini. Andini jare. Andini apa kok dijenengi Andini mergane raine identik wedok, makane jenenge Andini. Oh, jenenge Andini ya. Andini. Oke. Ini Andini. Mas Bre. Halo. Iki sapa jenenge? Iki jenenge sapa iki? April. Pak Ibnu jenenge Ibnu. Ibnu iki. Kocok Ibnu. Jenenge sapa iki? Jenenge Abah Lemu. Aus. Iki omahe Abah Lemu iki. Namanya apa kamu ya? Yo, Abah Lemu. Abah Lemu. Saiki celuk Abah juragan ya iki. Silakan ya. Yo. Masih orang lunga kaji celuk Abah. Apa-apaan? Bang? Gak usah kata-kata pokoknya tanggapan. Coba sama jenenge kok. Jenenge Suro. Jenenge Suro Badok. Suro Badok. Tidak ada ya. Ya mangane akeh. Mangane akeh. Yo. Mangane wakeh. Mangane akeh ya. Kaya wonge. Kayak Nah, kaya sing duwe. ya betul. Oke. Ayo. Mas Bleh kok dewean Mas Bleh? Apa? Kok masan dewean arek-arek nang wangi? Arek-arek si kesel bolo. Arek sik kesel. Arek-arek itu. Iki dipasang dhewe karo Mas Bleh. Mandiri Mas Bleh iki. Tuh. Lek Mas Bleh wis wargi langgeng kena sing ngene. Iki video lawas. Video lawas. Videonya lawasian. Tak sepilno nek ngono. Sapa iki jenenge? Hah? Sapa jenenge iki? Aku jeneng Kada jeneng ya, Re. Kada jeneng. Leren nisan. Leren. Saiki mana nek Mas iki? Satrio Galakasuro. Oke. Limosin original. Panjak gemblodak. Enggak oleh. Tak sepil. Ayo, Tak sepil. sepil. Iki lho. Perkenalan sih ayo. Iki lho. Perkenalan sih. Nama Cak Begok biasa celuk. Iki lho, tak sepil. Iki sing duwe. Iki apa gendut. Apa gendut. Iki Dinda Mega. Iki Umi gendut. Umi gendut. Iki apa gendut. Umi gendut. Oh, iya. Nah, iki keluarga besar iki. Keluarga besar. Ayo sama-sama iki. Iki dobleh. Tuh, iki mikirnya nih. Oh iya. Iki dobleh. Ah. Iki apa gendut. Iki siapa iki? Wahyu Epeh. Oni, iki arek gak kena iki. Iki bisa arek sampel iki. Sepil lah di loro. Oh iya. Apa? Hah? Ya, sepil. Sepil apa ya? Ndi bungaro. Oh, iki anune koleksine Abah Lemu. Nah, iki menyani sak mene bolo. Oh, Ini sak top ya. sak top. Ya, Iki ngombe arek. Iki sepil jero, iki Umi Mega. Loh, singitan.
Wis sepil apa meneh? Pakanane arek. Oh iya iki pakanane arek-arek gengkuk. Oke. Nah. Sik iki. Mas Doble Mas Mas Dobleh ati nandi Mas Dobleh? mau ngambil paku dulu. Oh iya iya. Iki pilih. Jenenge apa iki? Udin, iki jokine. Iki jokine. Ayo ngomong sik. Ngomong. Iki Miki. Kata-kata hari ini. Kata-kata. Wes, Wis ngomong. ditelok, jadi telok. Ngomong. Kata-kata hari ini. Mas Ari. Positif mamel. Bandengnya mamel. Halo. Spek meledak tak ngokus. Gak kau bergaring sayang. Kak koper garing. Jadi kak koper garing itu. Apa maneh? Gebles selete. Wis sembuh. Iki Mas Bleh apa Mas Bleh? Yang penting nyemek-nyemek selalu. Bantengnya gak kau bergaring. Kano panas. Kalau mana saya iki? Kano panas. Jenenge Marco iki, Bro. Oh. Marco iki. Sungu. Syuting iki. Jenenge Marco, motoe wabang iki. Tuh. Enggak, moten kok. Mas Doble iki sing masangi. Bukan kasih paling moten kok dhewe. Kok awake sih no. Hah? Ya. Kok dhewe. Oke. Iki Ini situ. apa jenenge? Persiapane Mas Doble dhewe iki arek ya wis ngene iki lho. Semua ada bagiannya masing-masing. Sik apa? Semuanya ada bagiannya masing-masing. Ya oh iki bawa lemu, bawa. Bawa lemu. Ya. Mlebu Iku kembarane iki, Bro. Iku mlebu udan-udan bolong mlebu kamar. Mbok lha apa yo? Iki sing bagian anu ya, Bro. Panjang angklung lho. Supir nama iki lagi no iki parkire gak mundak-mundak. Parkire gak mundak-mundak iku lho. Bawa lemu iki. Bawa lemu. Woi, Mengono toke. Lho, iku kate nandi bawa lemu. Sampai sing edit kor biasae. Hah? Oh, mani brel. Iki Mas Gotro iki. Itu lho bandeng putih, bandeng Magicom. Ndi oh iku ah. Bandeng putih panak putih. Ya ngene iki bawa iki keseharian bapak lemu. Iki lho. Iki mike. Lho. Bapak lemu ngene iki lho. Anak baik. Lho. Bapak lemu tenan ndi, Bro? Ditutune, Bro. Lho. Iku lho bapak lemu. Iku nyeru-nyeran jarene. Lho. Mari lapo yo, Bro. Kata adus kula teng kata Kate adus lho. Kate ngantang no manuk. Kate ngantangno manuk jarene. Wong kok main iki ngantang manuk wong iki. Hiburan aja Rip. Orang ngurusi demit ae. Orang ngurusi demit ae. Orang ngurusi demit. Iki kalau ngapine yo. Wis, endi manuke iki? Ning arep Oh ning ngarep ada mure-mure. ada murai. Wong iki aku video kayak di YouTube kok. Iki macan iki bolo. Ono macan. Mbek kethek. Mbek sapa Carip jenenge Carip? Macane Loh, macane sapa jenenge? Sempuk. Bandange sapa jenenge? Juari jadi deh. Bawa ini kendir bol. Ditutno ya wis mlebu rene maneh lho. Jan. Lek bapak iki ngene. Jarine macane jenenge Sempuk e. Ngawur wonge iku. Ilo. Iki biasanya main Ibral di kaya lho. Gini. Ngerti ngandang no manuk iku ditakoni ae. Sepil potongane Mas model apa Mas? Cak sepil potongane model apa? Ya wis model ngene iki lur, sementing potongan. Gelem wasno gak gelem aja diwasno. Oke, bolo. Jenggo bolo. Iki model jenggo ya Mas ya. bopone apa bopone? Bapane kentir. Apa nih gendir? Bapone apa? Gak kena. Saya kenal. Iki ampun ya. Iki sing BCE eo iki bolo. ampun. Coba asik sendiri. Enggak apa ini. Hah? Entah kayak YouTube. Dengan rumah. Hah? Dengan rumah.